Nos walu gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lho Gareng. Ing atase kowe men drajating Panakawan Gedibal 17 wong arek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap druwi kaya grojokan. Nerwetek kaya becek sepuh Bapak Tegalan. Bapak Peremban Durna ing Sukalima. Oh, astaka swala sila bertobo swalu gembol semorante hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Sampun kula tampi asung masakanipun Paduka Anak Prabu Ndrawati ingkang tumandhuk dhateng Bapa ing Sukalima. Akarya bombong raosing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima, Ger. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapa kunjuk kersa Paduka Anak Prabu Ndrawati, Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Bapa Penemban kula tampi akarya bombong raosing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula nonen Ger, sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Titik lenggan sak mangke wonten Brojeng Dwaraka, Anak Prabu Ndrawati. Miwah Koko Prabu Baladewa. Sarapu Paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak Paduka wonten Brojeng Ndrawati Koko Prabu. Jagat wasisanipun Bathara Wayapta jagat Pathik Indra Jaladewaku. Ya, Kresna tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula praptaning pun Kakang ing Brojeng Ndrawati durga mendhak kala sirna. Mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjung ngersani Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Yayi Prabu kadangku ing Dwaraka. Kula cancang pucaking wani dumawahing wijang urma keting kredaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakajiwanan. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu Ndrawati kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Brojeng Ndrawati dina samengko iki. Yayi Prabu Kresna nun mangapunten saestu adamel kagiat gugup raosing manahipun ingkang putra ing Ndrawati Bapa Penemban dene rawuh Paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan upami alit utusan cantrik ing Sukalima bilih kelenggan menika Paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Brojeng Ndrawati. Saestu kula nedhang rakit rata manik obro ing linangsing Jong Banunji kinarya petuk Paduka Bapa Penemban Durna saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian Paduka Bapa Durna kacena tandha bektinipun ingkang putra tumraping sesemban kula ing Sukalima Bapa Penemban Durna Bapa Penemban ing Sukalima. Kula nuwun sewu Ger, nadyan nembe karya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Bapa ing Sukalima. Persasat kadidene kejugukan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho, Ger. Tata upacara kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten sakrepipun menawi Paduka pisungsungaken dhateng Bapa ing Sukalima. Krana menapa, Ger? Nadyan papan kula menika wonten ing Sukalima, kula menika ngiyup sandhap pepadanipun Anak Prabu Duryudana. Nanging pendak-pendak ingkang Bapa sowan dhateng negari Ndrawati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng pratapan Sukalima. Mila sak mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan Anak Prabu Ndrawati sak kula wangsa kepareng tedhak wonten ing pratapan Sukalima. Kula nuwun sewu, Ger. Kaecana jiga kelawan pekewo Durgama Sangga Runggi. Sukalima karengku kados dene Ndrawati, Anak Prabu Kresna. Anak Prabu Ndrawati, Ger. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna. Dene mekaten ya sing pangandika Paduka. Malah samangke gandeng sampun katingal sekeca. Tuwe nasu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Tumunten ingkang ngrayi utawi ingkang putra ing Ndrawati cumadong dawuh. Menggah menapa to wigatosipun dene Paduka Bapa Durna kepareng rawuh wonten ing Brojeng Ndrawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna. Nanging menawi wadita menaping para kadang sentana, monggo Bapa kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ndrawati pun Kresna ing Dwaraka Bapa Penemban Durna. Matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Estunipun wale-wale menapa? Semanipun ingkang Bapa ing Sukalima kadherekaken Anak Prabu Baladewa menika. Nuwun sewu, bidhal kula menika mboten saking pertapan Sukalima. Namung mriki sowan dhateng kasempun Anak Prabu Ndrawati menika sowan utawi bidhal saking negari Ngastina. Menapa to sababipun dene kula bidhal saking negari Ngastina malah kinantenan dening Anak Prabu Baladewa wonten sukuliraning penggalih
lan nyuwun Purbawasisa Paduka Anak Prabu kepareng ora dimingset anggen kula ngabiyantara supados samangke ra dicetha anggen Paduka nampi aturipun ingkang bapa saka lima menika Ger Anak Prabu Ndarawati kula sumanggaken dhateng Paduka Bapa Penemban Durna sumangga Purbawasisa nasta Paduka Bapa Penemban Durna kepareng ambabaron ingkang sejati kula nedya ngangurungaken jangga niringaken karna mastuti sabda tama Paduka Bapa Penemban Durna ing saka lima Bapa Penemban imbalan sowan kersanipun Anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina. Tumunten kula nampi sabdanipun Anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negaring Ndarawati mbuktekaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Persasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun praja ing Ndarawati menapa para saestu bilih Paduka Anak Prabu menika anggadhahi putra putri wujudipun Sekar ingkang nedheng ambabar Ganda Arum. Ingin dipun kersakaken Bapa Durna kados pundi? Tegesipun Sekar ing ambabar Ganda Arum menika lha nuwun sewu lho, Ger. Wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati, para senopati, para satriya brahmana ingkang kayungyon satemah kepengin amengku garwa dhateng putra Paduka. Kula nuwun sewu, kabar menika menapa para saestu? Ya, Kresna. Malah aku minangka dadi saksi tama bakal pangandikane Bapa Durna kunjung saeng Yayi Prabu Ndarawati. Apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko wujuding kembang ingkang mapan ana ing Taman Negara Ndarawati ingkang riklungguhan samengko nedheng ambabar Ganda Arum wekasan akeh wong kang padha kepengin medhek marang kembar mau. Kabar mau pancen kepara nyata Kresna. Jagat wasisane ngubadara wayah tur jagat. Nuwun sewu Bapa Penemban, Koko Prabu. Nggih. Menawi dados pangandika Paduka Bapa Durna menika kepara saestu. Inggih menika anak kula pun Purantawati. Ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat. Satemah negari Ndarawati menika persasat kathah para nalindra. Para satriya ingkang kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula. Nanging dumugi sepriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumajang sarta anacoki dhateng manahipun anak kula pun Purantawati. Lah menawi ngaten cocok. Cocok menawi ngendikanipun Anak Prabu Duryudana bilih. Kula nuwun sewu, Ger. Sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika. Kula nuwun sewu gandrung-gandrung kaliyan pun Purantawati. Tumunten Anak Prabu Duryudana miji dhateng piswanipun ingkang bapa ing saka lima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra-putri Paduka pun Purantawati. Kula boyong wonten negaring Ngastina. Ingkang wigatosipun badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Mila, Ger, sampun terwaca bilih sawanipun ingkang bapa ing saka lima menika angebun-bun enjangan jejawah sonten ingkang wigati nedya mboyong dhateng putra-putri Paduka pun Purantawati. Kula trimesakaken dhateng Lesmana, Ger. Mesakaken Lesmana menika nadyan putra Nalindra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa ketitik nadyan Lesmana menika putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Nalindra ingkang sugih bandha bandhu, sugih brana pices. Nalindra ingkang ababala raja ngibaratipun ewadene kagungan putra kemawon lah kok nasibipun kang kados mekaten menika. Cobita kula trimenggale. Badhe dawuhan pun Pergiwa kalah kaliyan Gatotkaca, badhe dawuhan Pergiwati kalah kaliyan pun Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu pendak-pendak badhe jawab kemawon gagar wigartan antukarya. Lesmana menika nadyan putra Nalindra wangsal wangsul kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ngibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi. Inggih Bapa Penemban. Lesmana menika kok sampun malih jangka putra Nalindra. Sampun malih jangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, namung badhe nyenengi bakul mie ayam merah lakon kok, Ger. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika nadyan putra Nalindra ning kedurungan sebel sial. Mila kula nuwun kanthi sanget Paduka Anak Prabu kepareng sak mangke ambebantu dhateng bot repotipun Anak Prabu Duryudana. Kemarang ingkang putra pun Dewi Purantawati menika kula boyong wonten negaring Ngastina. Badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Mbok menawi sak mangke sageta tetamba tumrapipun Lesmana anggenipun nandhang wuyung menika, Ger. Kresna.
kula wonten dawuh Kakang Prabu. Ora jeneng pun Kakang rupa-rupa gedang marang pengendikane Bawa Duna babar pisan ora. Nanging lamun siadine murupi kanane anakmu Lesmana Mandra Kumara Ngastina. Wah. Ora montra-montrat Maja Nalindra. Ya bener, akeh wong tuwa kang padha ngandhakake, piyai sepuh padha ngendikake, wong gandrung kuwi persasat bambung turut nglurung. Nganti ora eling Purwadasina, akeh-akehe pancen kaya mengkono. Nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki. Nggone bambung malah semune kaya dudu putra Nalindra. Kaya wong edan ning tengah dalan. Pendak-pendak gandrung apa sing ditemoni? Apa ora mesake kahanan kang kaya mengkono kuwi? Ora jeneng, ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang, nanging uga ngembet marang asmane Kyai Prabu Duryudana. Mula Yayi, ndak jaluk kanthi banget junjungan drajating Ratu Ngastina, ya kadangku Kyai Prabu Duryudana. Dhawuhna anakmu wadon lawan Lesmana Mandra Kumara. Kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri, nanging bakal tiba ning Kasurababut. Lire samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon, mestine Lesmana iki bakal gumanti ke Prabon. Sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana, mesti wae sesuk bakal dadi prameswari negara Ngastina. Lho menika lho, Nggih. Angel lho kagungan putra-putri ingkang cinadang dados prameswari menika. Mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan. Mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi. Walangati salebete penggali paduka anak Prabu Ndarawati. Pemareng-amarengaken ingkang putrapun Purantawati badhe kula boyong sampun kula cawisaken jumpana joli-jolan jumpung gandung lan sak piturutipun. Kinarya pamboyong ing pinanganten putri. Jagat pasisaning Bathara Wayahpura jagat. Nyuwun pangapunten Bapak Duna. Perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil. Namung tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho, rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nadan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upamiya kula menika nampi panglarenipun Bapak Durna, kula sarujuk nanging anak kula mboten mathuk, tuwin mboten linambaran raos tresna. Menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke mboten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi mathuk kaliyan Lesmana, mongko kula mambeki keparingipun Bawa Durna. Menika mangke ugi boten badhe saged kelampahan. Amargi nuwun sewu Premban. Miturut ingkang putra Ndarawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salaki rabi menika gegaranipun namung tresna. Jaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal, nanging asta kalih. Temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten nggih. Mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun Bali Wisma menika wonten setunggal seneng, angka 2 kenceng, angka 3 kepareng, angka 4 wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Ndarawati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke boten badhe sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih kenceng, ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasinggihan mekaten. Sabab tiyang mangun Bali Wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Amargi sasamunipun napaki Bali Wisma menika kala wau badhe dhateng pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salaki rabi. Tiyang sepuhipun ugi sarujuk, tiyang sepuh temanten kakung lan tiyang sepuh temanten putri. Sabab tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok njojokaken awak piyambak, nanging uga njojokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih. Menika tiyang bangun Bali Wisma. Wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Mboten kitang namung sarwa ringkes, kedadipun wilujengi dipun seksekaken dhateng tangga tepalih sederek. Sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingkang dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun Bali Wisma menika mboten agahan
kesusu kaselak mangke mindhah boten prayogi kedadosanipun. Oh inggih menika sae nanging nuwun sewu menawi tumrap saka 5 petangan kados mekaten menika mboten dipun agem mboten nggih sabab nuwun sewu desa Mawacara negara Mawatata petangan saka 5 menika wonten piyambak petangan saka 5 menika tiyang badhe nglampahi rabi menika kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda inggih nggih Pancasuda menika nuwun sewu dinten kelairanipun temanten kakung dina pasarane menika dipun jumlahaken kalian dina kelairane temanten putri lajeng dipun suda 5 menawi dipun suda 5 menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati tegesipun durung tutenggone mangun bale wisma wis dadi duda utawa randha menika mboten sae mekaten Bapak Tunung menika malah kula nembe ngertos menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh panjenengan paring kawruh babagan kenceng kepareng seneng lan wilujeng menika kala wau kula ngaturi kawruh kula ingkang sinebut Pancasuda lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodoh tegesipun jojo menika kula nuwun sewu menggok ya ngemplok obah ya mamah ngene bali mangun bali wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu menawi tiba telu menika wahyu menika sae menawi panjenenganipun njodhokaken petanganipun tiyang mangun bali wisma menawi tiba 3 utawi 3 menika sae nggih menika tegesipun badhe bebakulan ya laris badhe menapa-menapa tentu dipun ayemi dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat menawi dawah papat menika ugi sinebut pegat ning ora pegat pati ana sing pegat rejekine ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute menika petanganipun menawi saka 5 mekaten iki nggih monggo lairipun Lesmana kaliyan lairipun Prantawati menika sampun kula itang menika sampun cocok dawahipun kalih lho Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula sampun ngertos nggih mawi paningal batos rebo wage to lho kok cocok Bapak kula menika pendhita ampun dianggep nggih dinten menika badhe kula boyong wonten negari Ngastina upami wonten pangandika paduka handua keparingun Bapak ing saka 5 dasaripun menapa lan wonten pangandika menapa malih kula nedya cumadong dawuh ngendikanipun anak Prabu Kresna ing Ndarawati nggih ipun ala garing kunjuk mersa paduka Gusti kula ing sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna iya nala garing ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Wanakawan Batur Drajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya nala garing Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu Panakawan nun amit pasang kaliman tabet tinebet dengan demawai tawang-tawang kowe iki ngapa Gong men kaya kowe rasa kaya aku watake dhewe-dhewe linepana ing tulamanu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestuning ingsun tampan ana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabejaning gesang kula sinuwun iya Panakawan Bagong Prayogana sampun boten kirang prayogi nala gareng kowe padha raja sapraptamu nala gareng kados Penemban Durna iya aku bendaramu saka 5 Penemban Durna lenggah wonten ing mriki ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndarawati bekti kula kunjuk Penemban tak tampa pangestu tampan ana ya nala gareng nun iki sanget anggen kawitadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan menika kados Penemban Durna Penemban Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati kowe lha syukur
Kenggarwa mboten nderek. Ora. Wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Wah, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Waleh menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Cokat ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ingkang Sri Ndrawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndrawati. Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari. Dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng eteng-eteng teng amben ora obah ora napa-napa. Matane kedap-kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Wah wis mengkari esuk sore. Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi? Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukane segoreng? Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh, mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Mula duwe gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku ora arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Ndrawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lil awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wi Kresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek.
nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika, mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati. Niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndrawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, "Reng, kowe ning negara Ndrawati, terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Ndrawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kalih kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake, terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Ndrawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng, arep awak kula kaya ngeten niku. Arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Piye ta ora sumbar iki ora bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanane le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndrawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel base-bosa. Bosa-base. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndrawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa Penembanduna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun Sembrana. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake Nyong Putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagareng. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna lah kok didhawuhke karo wong lanang sing rada kenthir? Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndrawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap
karo Kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhaup karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akeh Brana Picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh Brana Picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan Brana Picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wongean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Goro Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang nganggo jarik ngibarate blebekan mas ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan ayo ngoten niku carane ngitung ampun sembrono ning nek karo Petra niku urip teng desa, wong desa niku uripe tentrem, ora berisik, ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik, arep jangan apa-apa ming kari Saba Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan, nyemplung ning kebon Lombok. Bakwane 3, lomboke 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora gleleng? Wah Petra niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake bab Brana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lair batin nggih mang paringke Petra. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumandhing kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumandhing. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumandhing. Niku sing disebut mor misah. Mengkono lho Gareng nggih. Nggih gumantung panjenengan, monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentrir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petra arep ora patek sugih, ning ya kok seneng atine niku pilihan. Angel sinuwun, angel. Telung sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu merga ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kedangan ati mboten napa-napa. Lole kentos walu gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan Nala Gareng. Ing atase kowe men drajating Panakawan gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap, ndrewi kaya grojokan, nyerwete kaya becek sepun Bapak Tegalan ucap barat. Wah, nesu e kok. Wani Rasawati. Durna to? Nah, wani Rasawati kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tak anggep wong kentir, tak anggep wong edan, tak anggep wong koclok.
Kuwi putra Nalendra Nalagareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni. Omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru. Napa wontene? Kula men kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nalagareng. Nalagareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajateng Batul Gedhi Mituluker. Kowe nyolok mripating Baladewa. Kowe ngino karo anak Lesmana Mantra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng. Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan, Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, Gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa abamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandra Kumara kuwi mung ponokawan. Petruk sing utusan kakangne Nalagareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati. Ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhal kang padha sebo jeneng ingsun nedya nanting kelawan atmajaku Purantawati monggo kepiye mengko nggone padha bakal nyirep kahanan iki. Nuwun istaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Durna gati ning pananggilan. Sanutasu kondul ngedhaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadharaken sangganing Puromban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, lah iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Oh, senengane kok mujenge kakane sing ora apik tok dongakno kakane menang kok patek-patekke ora. Kersane napa Ndara Pate? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saruja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Ndarawati, nek nganti Petruk ora kelakon dawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina ngono wek-wek cangkeme tak wek-wek. Reng, ora ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, Nalagareng suwarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cang-cang budhe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja men kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Kok tak nggo nekeran sirahe.
Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki bukteke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal muntun. Kurawa menika gelutipun kalian Petruk. Lah iya. Ning sagedhakan menika mengsah Garing. Wah, Garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petruk. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro. Ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula semanggaken, Mas. Kula mboten saged ngatasi pun kula semanggaken. Loro kabeh awak kula. Nguncalke tumbak pirang-pirang Garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Lho. Perang ki ngene iki rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane aduh nek pecah piye mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok meng halo babu tak angel pisan modar malah kewirangan ta kowe. Ayo. Rasa kok kan jogetnya wis. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa ya? Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nyo ayo. Mburi apa piye nyo ayo. Lu kok meng gelisi piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku ngene lho nyo, lho dimatke tenan, gek ngantem. Mburi apa piye nyo? Kowe tegese cah kendel tenan. Aku ya wani nyo ayo. Mburi apa piye nyo ayo. Kaya aku ngene lho nyo. Ayo nyo. Oh isih. Arep apa ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Ada kira. Oke, wes. Bresno ya modar tenan yo, kesuwen. Dijajal. Yo. Modar kowe ora apa-apa. Lho ora apa-apa tenan, ora apa-apa wis to kaya. Ngene utekmu wah, aku wis ra ndek utek. Oh. Ora kowe gagar utak, aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak, wis santai wae to. Pisan ana. Resiko e guys. Pecah siramu. Biar. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa nenggala. Panas main jajal sultane bawane blenat. Nalagareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakot glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Baladewa golek kodho ora. Kok tangane murup senter wi. Nenggala. Nenggala. Nenggala ki tampake gunung jugruk sego rasan. Aku mau namane gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ngene. Mati ki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamane Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nyenani wong tua aku radong kok. Wong ngerti ora, mulo nek tak ajak pengajian kok sok melu. Ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngopo e? Oh kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Kaya goleke pengilon. Tak goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Ye! Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Nalagareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngeterke sembah Prabu.
Non, ngatur sembah. Pan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nalagaring ora liwat pangestune nambal. Kula pun dinggo jimat paripe. Nalagaring sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Inggih, dasar kepara mangkat. Iblis lanat. Panjenengan janji bawa cipta mari nyelamat. Setyaki. Wonten dawuh aduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Kok Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Kok ora Bu, laturi semene, ora pati nduga ngono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Kertamantura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggiro menungsane mburi ora glandhange nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Ratu Mantura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhawuh sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedeng kemawon manah kula katawengan Badra Hirawan. Weh lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo Prabu.